Permadhangan Nasional Lur, lur, lek lur, saya wengi iso rame lur, kene lur. Lah apa lur, masalahnya apa lur? Iki lur, ngono. Tulisane buka lur, buka apa lur? Buka sithik jos lur. Nek saya wengi iso rame lur. Saya wengi pokoke saya los lur rene lur. Wis gek ndang rene ya lur ya.